Dereken wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwan wonten pidhalipun Bapak Bukhari. Mugi barokai agen panjenengan tindak saking dalem tuwuju mriki, mugi kanthi niat nang rakit taline kekadangan fa insyaallah barokah fitini ilal akhirah. Kagem ponangan tiyen kekalih sakinah mawaddah istiqomah warahmah. Allahumma ya Allah Allahumma la iya leh wong ambek ngemi iya leh muni amin kok iso ora gelem muni-muni penganten kekalih kakak temen rakyat talining asmoro hambangun bali wismo ing dalu iki sales opon meh munggah lho mabur ber wih cacilik bojone tuwik bapak nggih nduk nggih mereka masyaallah pinangkani dalu menika anggenipun netepeng darmani asmuh margya suta ami moho ponangen tiyan kekalih wih bu gurune ya melok nyindien kaya tak kira sumpah wetasem laku mau ayo le ala ora jarian ora dadah kulino mek brongkol ndara iso piye mateng aku kaya geret terkepetel aku oh mulane nek ape nggawa banyu aja sadae dadi abot mbah kurang sitok mas jongokane mas oh nggih iki nek rambok kae wesi mleyot lho mas bu gurune makmur ya mangga sih ya mangga mas aku tuturi dalu punika sinambi pinarak kanthi sketsa nggih ya bu guru pinarak mriki tase kaya mendring iki lho santai nduk nggih disuting ora apa-apa ambekan oleh kok terus ambekane do mendek nah ngono nggih santai mawon monggo Pak Ardi tuturi badhe ngaturaken menapa onji
Kang Mas ing esok.
rujak nanas pantas sewate.